Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa denganku, Mbak Eka, di channel YouTube Keluarga Mas Goplo. Pemirsa, ah, kok mesti bengi terus, Mbak Eka? Yus piye, wong nek tahlilan, nek misalnya bencai yo mendoakan orang meninggal ya. Ki memang habis maghrib atau habis isya. Nah, gimana kata habis maghrib yo. Nah, mohon maaf sebesar-besarnya, aku yuk bermangan, guys. Jadi kingko biasanya kita seleh kulkas, nek gak ono tak seleh magicom. Jadi sesuk dinggo mangan, gak usah masak, gak usah tuku sarapan. Oke guys, di sini karena saya seorang konten kreator, karena deskripsiku ada daily vlog ya, apapun sing berkaitan mungkin kok fenomena Agustusan, bacaan apapun-apapun dapat berkatan ya, sekiranya masih ibaratnya masih normal untuk di konten ya saya konten. Di sini disclaimer, tujuan saya bukan untuk membanding-bandingkan ataupun membuat viral ataupun membanding-bandingkan supaya netizen berspeak up, bukan ya, guys. Ini saya hanya membuka berkat sebagai konten saja, bukan niatan untuk apapun ya, karena saya sudah sering di konten-kontenku saya sejak 2023 itu memang buka berkat, masak berkat, bacaan bareng-bareng itu sudah saya lakukan sejak 2023 lampau. Jadi bukan hanya hari ini saja. Nah, sudah pernah saya jelaskan berkali-kali, jangan samakan bacaan berkat di sini ataupun di tempatnya jenengan, di tempatnya Anda. Karena tidak sama, tradisinya tidak sama, jenis berkahnya juga tidak sama ya. Ya mungkin jenengan nggonku nang kono ember kok, Mbak. Malah ya aku pernah duwe keluarga daerah Jawa Timuran, guys. Nek bancaan apa pernikahan kadang kula nggone ember ya. Itu kan tradisi ataupun pribadi masing-masing, itu wujud dari syukur yang tuan rumah dikasihkan pada orang-orang yang apa berarti ikut bancaan. Kita hormati saja karena itu adalah apa namanya, tradisi ya. Melestarikan tradisi, guys, nggak apa-apa. Selama misalnya awak dhewe agamane muslim, selama tidak keluar dari syariat agama nggak apa-apa. Intinya kan kita berbagi ya, guys, ya, nggak apa-apa. Ini kita unboxing saja karena sudah maem. Tak kira aku diteri sayur, sayur iku biasanya iki nek diteri sayur tak gak usah berkat, wong aku wong dhewean ae, ndrai untuk rezeki yo tak tompo. Jadi aku yo matur nuwun karo Gusti Allah juga karo kerabatku sini. Aku gak masak pirang-pirang dino ya. Ini bacaan setelah apa entek-entek atau sewune almarhum Mbah Tri, gantian almarhum Mas Manto. Kuwi iring-iringan, guys, coba dicek kontenku tahun 2023 itu bareng-bareng sejak pokoknya setelah beberapa minggu aku pindah sini tuh Mbah Tri meninggal, Mas Manto, kemudian Mbah Umar. Ke bareng-bareng. Jadi bacaannya juga beriringan. Nah, ini bacaan sewune almarhum Mas Manto, semoga amal ibadah beliau diterima di sisi Allah. Mohon maaf jika konten-konten sebelumnya lali rata ora tak wacana bismillah di depan konten, tapi di gak tak wacana al-fatihah, tapi di luar setelah konten tak dongakno, guys, habis sholat ya. Nah, oke guys, kita unboxing. Kita kamera belakang aja, guys, karena memang nggak tak maem, karena aku sebar maem. Biar apa jenenge? Biar jelas saya kamera belakang karena gak tak, karena aku sudah maem ya, tak makan besok. Cucu juga sudah tidur, biasanya dek ini tak dulang ataupun maem jajan ini. Kali anakku ya, anakku sebar mangan, guys. Sudah sekitar jam segini mang anakku nganu, guys. Aku yang ngereh anakku turun dhisik ya, seperti biasa nek bacaane di daerah sini seperti itu ya. Ski ya Ustaz, tak jelaskan bolak-balik, jangan bandingkan di daerah Anda ya, karena setiap daerah itu punya ciri khas masing-masing. Kok cepu terima bacaane ngene, kok daerah ngene dibacaan. Gak perlu dibanding-bandingno, gak pantes yo, guys, gak sopan. Wes toh, kita hormati saja apapun niku. Ini iki lagi yo entek akeh, guys, yo. Yo, iki tak kandhani, kita harus bijaksana bermedia sosial. Aja mbok banding-bandingno yo remuk. Nah, kita buka, ini ada jajan, guys. Kita akan merah belakang yo. Seperti biasa, perjajanan dan kerupuk. Kerupuk udang tidak pernah ketinggalan. Nah, iki kucingku untuk apa leh? Wis filosofine yo ila-ilahe ku nek bancaan mesti ada apem, ada krecek, kerupuk, mesti ada pisang, dan ini ada buah, guys. Kira yo sing iki kirae, ini kirae tergantung kebijakannya masing-masing. Kira itu cara monone ya udah tak jelaskan kan di konten sebelumnya. Aku ki bagian dari grup wong bancaan di sekitar area warga. Jadi ini mesti untuk kerah, guys. Terus kadang kalau nek pengen ngeteri besan apa, mungkin apa jenenge, besan apa ponakan sing omahe beda desa ngono kuwi, iki ya dhewe neh aturane, guys. Nek ada anggaran kerae berarti ngono ku aku hitungane grup-grupan warga sing bancaan. Iki bancaan sewune, guys, yo sing ana niku kadang ngiras-ngirus sekalian juga bacaan mapak poso. Ada salah satu keluarga yang meninggal, didoakan sekalian, sekalian tahlilan. Wis pindah yo, guys, wong bojoku ki yo perantauan, rezekine nang kono, cukupe yo nang kono. Ya sudah, sing pihak tuan rumah juga menghormati, guys, yo. Bumbune mesti yang ini ki, nek bahasane wong Cepu ki momok tempe. Ki nganu, pemirsa. Iki ketoke apa? Daging dara, burung dara. Iki kadang biasa kan tergantung pihak pihak sing duwe omah, guys, ngene iki. Ya, tergantung pihak sing duwe omah, apa jenenge? Apa nek ngarani ya? Tergantung pihak sing duwe omah, nek apa jaran apa niku? Ana ilah-ilahe karena dikai syarat ngono, guys. Mie nek bahasane wong Cepu ki momok tempe, yo. Aku niki lagi belajar, guys. Mas yo padha mblorone iku Cepu iku wis tradisine iki dan anune iki beda lho, guys. Penamaane iki ayam bumbu pedes ya, telur bumbu Bali. Eh, tahu bumbu Bali kok telur. Ya digandongi apa nek ngarani, guys, ngono kuwi? Apa daging burung dara. Wis ngono kuwi, guys, ya. Tak critakno nang jenengan ya, di Anda. Ya, seperti ini tak unboxing karena aku ya wis bar mangan, guys. Soalnya dia untuk terteran jangan tak biasanya iki dikei jangan sego jangan tok gak berkat lah, kok dikei yo matur nuwun aku yo. Biasanya memang ngono, guys. Deku kene iki ngerti nek aku dhewean diteri jangan tok berkate yo ben dibagi wong liya. Ndelok aku untuk yo matur nuwun ngono ya, guys. Mana malam, guys. Piye? Mbak Lipah, Ibu Vino, guys, Vino YouTube, Vino Soromonyo. Mbak kowe wani, Mbak, lah ya apa ora wani? Wong omahe. Dikei tanggung jawab. Wani wong omahe dhewe ora wani iki terus ndak mbok kon kintil mbok ae wis tanggung jawab wong lanang melu wong lanang. Ya. Dikei tanggung jawab ngopeni omah, bojone merantau, guys. Piye? Piye, guys? Wani apa ora nang kene? Ki mange Randy liwat kene ngeteri berkat. Wis yo, guys, ya, tak tutup dulu, guys. Ayo Jimmy, mulai. Mulai golek itik. Anu, pemirsa, kucingku iki aku nguber kucingku mangan katak sing beracun kuwi lho, tak buat. Lah ngono ndek keracunan apa ora? Bahaya. Kucing wis koyo anakku dhewe, guys. Tak openi ket bayi, nek turu ya ora aku. Nek tak ijik-ijik ape turu. Nek ora tak openi aku ya dosa, guys. Dititipi mboke yo mati. Tak tutup dulu ben kucingku brosot liwat ngisor ae. Jadi mang unboxing berkat yo, guys, yo mohon maaf yo, jangan bosen yo, karena memang yo piye neh. Iki bancaan unboxing berkat, apa namanya? Unboxing berkat sewune almarhum Mas Manto. Semoga amal ibadah beliau diterima di sisi Allah ya, guys. Pengen ngerti aku yo apa, pokoknya bar boyongan rene kalau, guys. Terus gang dilu, apa namanya, Mbah Tri meninggal, Mas Manto, terus Mbah Umar. Tapi bareng-bareng, guys. Aku dibaturi Pak e Mbah di, anu, Pak mertua Mbah Raji, Mbah Kung. Aku dibaturi 3 dina 3 bengi lah. Mari yo kerabate kayak pas Pak e urung anu, guys, urung tiba kae lho. Saiki wis tak penging bengi rene. Soalnya yo terdeteksi gulane dhuwur. Saiki wis sehat, guys. Cuma jenenge wong saya tuwa, saya tahun iki pandangan mata kan saya kabur. Bapakku kok wing kae udan angin ape niliki putune tak pengen, bukan karena masalah piye yo, guys, yo. Bukan masalah aku iki wong tuwa niliki putune gak oleh, bukan masalah ngono yo, guys, yo. Karena jarak iku gak lima langkah yo. Terus petak ceritano sampai murah. Kadang yo sing anyar nonton YouTube ku yo mungkin gak ngerti, wis tak ceritane sampai murah. Bahkan ana pemirsa sing jelasno. Lah piye, wong jujur di opname yo ana sing takok aku asli ndi yo, aku mbok kon bales siji-siji, engko anakku piye? Wong opnam mbok kober, aku penampilanku ora kober tak openi. 3 dina opnam anakku kuwi kok ben pemirsa sing tau ben sing bales yo. Perjalanannya aduh dan angin, bapakku bar loro, anakku bar loro, tak pengen rene didoakan ae video call. Soalnya yo kuwi, guys, 36 km melewati alas sejauh 10 km Jepang ke Cepu. Udah tak ceritani, nek gak ngerti yo ndelok pas nikahane adikku makni buah sak keluarga nyewa mobil kuwi nglewati alas, iso didelok kontene makni Tante Deni pas adikku nikah. Buktine akeh kok, guys, ya. Dadi bapakku kae tak penging, soalnya bapakku yo kuwi saya tua, pandangane saya kabur. Jenenge wong saya tua ki rasa yo nom ya, ora blungsungi kaya ula ya. Wis ngono ku, guys, ya. Emang tak buka ya bukan untuk membanding-bandingkan, karena aku konten kreator ya ana berkat ya tak buka sebagai bahan konten dadi dhuwit. Nek aku nek iso dadi dhuwit tak dadekno dhuwit. Seperti konten iki sek sopan, guys, ya, sopan, tidak memberikan efek buruk ngono ae. Nek aku tak ya selama beraktivitas sing ibaratnya saya pengen istirahat ya istirahat, saya pengen aktivitas tetap semangat. Mohon maaf jika banyak tutur kataku yang tidak berkenan. Saya hanya menjelaskan ataupun meluruskan, bukan berarti saya tidak menerima apa saran apapun, tidak. Sekiranya masuk akal ya tak anggo, sing kritikane ibaratnya membangun ya tak anggo, sing kadang kalimatnya gak masuk akal yo tak anggap hiburan. Wong jeneng dunia konten ya seperti itu. Yo, tetap semangat. Mohon maaf jika ada tidak berkenan, dimaafkan. Terus semangat dan selamat beraktivitas. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.